sampun ajen kocruk nana. Oh. Mendingan sampun Mas Disop. Sampun karepmu ra karepmu. Pak panitia kula mantuk nggih, Mak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing kaya pamundutan. Nek ora harus tak kempit mawone dalange. Ora apa-apa, sih aku tak cilik ira entuk dikempit. Lah, entuke digendong. Oh iya. Ngarep pamburi. Lah pilih ngendi? Ngarep pamburi tak gendong nih. Ngendi sing ora kersel. Eh? Lah aku yo kuat ngarep oke, belakang oke. Oh iya. Mau yang mana? Ngarep mburi, aku ngarep mburi eco wae kok. Kok ana dok pengen digendong tapi aku ning ngarep, ngarep. Digendong kaya nek numpak dadak merak lho terus nang dhuwur. Numpak apa? Nang nggon dadak merak nang dhuwur ndas. Ndase sapa? Ayo, kae biasane reoke nang nggon dhuwur sirah reoke iku to dadi tuk dilingguhi ngono gak njogot wae to ya kuat ban. Nek iso sampean gendong aku ngono kuwi. Jek aku kan munji ngono. Lah iya. Aku tene sirahku ana. Waduh. Wong ketok era nggawa lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Buk asma. Bocah dudulan nang nguri ya. Apa sih? Nang cah cilik-cilik dhewe nang kene. Sogok ana le. Aja le. Ora sida tak jak mabar free fire. Pilono buah salak nang kono lho. Sogoken. Ora ana, Pak. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato. Kuwi pacare Mas Jisuk ta? Mbok kae. Oh. Kancane kae sakar karo Sretenon nang pase wakan pusana maneka Puspiteng Udana Meng Pancra Sarwarukma Renggeng Manik Ara Narawata Aung Paprabrabanyo Sumirat Paprabrabanyo Kang Sumirat Kenyaring teco lewaran ler ke laci sireng dadet Wimbo kekonto mre Mingge Kati uping maruto Maruto
mando separan mangambar ongas langsung baik. Aku arep nyempoti Mbak Tatin. Boyo. Sing gayeng, boyo sing gayeng, sing urung tau diunekke. Boyo. Aku arep ngetes kira-kira sing tak unekke iki sesuai apa ora? Apa? Gundul, gundul pacul. Sesuai. Ora ngono kae saka kene wae, kowe muni gundul-gundul pacul wis menjep. Wis ngono. Karena nesu ya. Aku nesu aku ki sing penting gayeng kok. Ha iya. Gundul-gundul pacul. Sepiro dindingane iki, Mas? Gundul-gundul pacul. Ha sing ngono kuwi barang. Ha iya. Men dibukani saron wae kok. Wah iya. Men sing nyaron ki bekerja. Oh iya. Ayo Mas Juang, ora ngomple wae. Sik urip-urip ores. Wis. Sepate apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora ta? Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai, kena aku cantike kok ngene kok gundul-gundul pacul lho. Lah gundul ora. Ora sido maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora ngono. Kula gundul napa mboten, Pak Bu? Tenan. Sing gundul napane? Apa nih? Batuk ayo. Ya batuk iki ya gundul ana rambuté teneng kaya gendruwo teneng. Sing nek dalange gundul napa mboten?
Boten nek boten. Sing gundul napa ni? Kok gundul kok manuke? Kok kowe ndek manuk gundul? Aduh trondol nang omah. Hah? Duk trondol nang omah. Ya ora apa-apa karang cek cilik rung tukul kok nggih. Hei, iki wis telung sasi urung tak. Ngapa telung sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu milu jeng dalu Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jen. Injih sugeng dalu Mas Yusuf. Pengen kepanggih malih kalian kula. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng jenengan ireng. Aku ya ireng apa sehati po ya? Ya ya wis. Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng berarti ya ireng tenan. Jarene sing ngendang mergo bar cukur mosok bar cukur mah. Pandekmu ireng, Mas. Ayo sing bar cukur ki kono lah kuwi ra keton. Oh, ra. Kudune nek bar cukur ki malah telis-telis apik kok mah ireng. Menika derek Binga, derek Mangayu Bagyo wonten dusun desa Mulo. Padukuan Mulo. Nggih menika mau aku ya oleh catetan. Aku nek ra nggo catetan iki lali. Oh lah nggih. Ayo dicatet. Bisa maca padake. Galake sapa sing meni galake mau, ha? Galake iki galak sayang kok ya. Mulane aku mendel wae digalake ngono wae. Lah nek ora galak iki ya dutatin kok ora. Lah ra. Di ketua panitia nggih kalian Pak Tukimin. Oh nggih. Nggih kalih Pak Dukuh wae sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Ayo bebas kok ya. Mbak Wasiran menika matur sembah nuwun. Sampun nimbali kula kalian panjenengan wonten mriki. Mugi sedaya masyarakat wonten mriki tansah ayam-ayam tentrem, sehat selalu, amin. Murah rezekinipun. Amin. Ya, besok wayangan malih nanggap Yusuf malih nggih. Nggih, bintang tamune Mbak Tatin. Bintang tamune sapa? Ayo jenengan. Aku. Sesuk meneh ora dhewe, Pak. Jalukke sponsor. Ora wae dhewe yo gambleh terus ngene iki kok. Ya pisan-pisan ngono kuwi kok ya. Mumplok. Wau sampun wonten apa jenenge pamundutan lagu. Nggih. Saking Bapak Sutiyo menika. Nggih. Kalian Mbak Linda DPRD Kabupaten Kabupaten PKB menika partenipun kalian Pak Sutiyo DPRD DIY PKB juga. Oh, nggih, alhamdulillah. Menika nyuwun gending Gubuk Asmara. Nggih. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya warga ing Kalurahan Mulo. Nggih, matur nuwun. Kanthi pangajap mugi saged dados jampi saya sak wetawis matur nuwun. Nggih, sampun nyawer tenggen kula masuk kas tenggen kula, nggih. Monggo wis. Mau sing nanggone jenengan ya masuk kas ta? Mangke. Lah iya padha ngono aku ya masuk kas. Kasihan deh lo. Ayo nek aku ki nderek bingah nek ngono ki ora parke dihaki ngono lho tadi. Iya, nek biasane nek dalang liyane ki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ah ora biasane tok endet dhewe ya. Kalian menika malih saking Pak Sumardi Semarang Kenteng Pacarjo menika nyuwun sesideman dipun bawani nggih sampun transfer nggih. Menika kalih Pak Totro ingkang kagungan gongso niki. Gongso menika nggih rawuh mriki. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak Totro. Menika saking Pepadi DKI. Nggih. Wis sah. Wis ya wis kono angger dhewe kuwi sak borongke kabeh. Hooh iki Mak aku kesel lho Mak. Cusuk tambahi ya. Lah ora tenan. Menika minangkani mamandutan apa ajeng pripun remiyin? Nggih, dipinangkani sing slow-slow nyanti-nyanti sik. Ana sesideman to niku wau. Nggih, kalih Gubuk Asmara. Nggih, di nggo jampi saya. Oh iya. Mesthi kesel ta ya. Kesel nek dhewe iki omong terus. Nggih, sing dijak omong dalange ya. Petruk. Aku ra muni petok, aku ra wani nek muni karo dalang petok iki jan aku ra wani. Soale nek konek ke dalang petok iki kan ya dosa to, cilik kok kae ya dalang kok duneke petok rak ya. Jali bolan ana balen ana 50 nek. Malah petrak-petrok ora. Heeh, enten sesideman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanto. Nggih.
Bapane candang gula. Oke, siap. Kok demen gue iki ngematke aku kabeh ya. Ayo, objek besar. Heh. Piye objek tok wae apa perasa nggo besar? Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gedhe dhewe to. Iki ki aku ora gedhe ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit dehem diwangi dehem ya pria bagus kang olah bu daya nano nano sowan menyang selendang pink. Hei, selendang kuning kok pink. Aku senengnya sing pink lah. Pink ini dari siapa? Ayo selendang pink, pokoknya sembarang selendangnya siapa-siapa. Ayo kulit nafruh pink dari siapa, ayo. Iki. Weh, kok tak tunjukku ya? Lah iya. Nah, kok sing tak tunjuk kok ya pas konoan. Wong ya ngisor ya kena ngon sikil ya kena. Iya, nah, ini iki ya, iki rak ya pink iki ya. Ya sak mono to. Meri ya, oh, Meri. Ora lho, cangke cilik kok ya kuwi nek sak. Iki sing gawe sapa? Ayo mbok kaya. Ketek sing ngedram sing gawe. Ayo kuwi pas natah bojone teko. Kowe iki natah apa to, Mas? Dadak takon. Nek cah cilik ra entuk bayangke konoan lho ya. Ora. Ngomong anake kaya ngene ngarepe kok. Entar ya ora apa-apa ding mau ming wayang lho ya. Heeh. Wayang aja. Pokoke aja imajinasine aja tekan ngendi-ngendi. Lah nek sing nafsu anehe sing ndek nafsu aneh iki semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. Sapa? Semplok kuwi bonang dibolong. Kok iso? Lah ya wis sembuh. Lah nek ora diyang ki ya ora masalah nek ya aja mbolongi gamelan ngono. Oh, langan nang bonang kok ya, tadi kok ya. Iya. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking. Ngapa Pak Ibong? Nusal tulus. Wis diam di situ ya. Wukir suara kurang permana neng neng wasis a jalange ora apa-apa sih aku nek tak cilik kira entuk dikempit lah entuke digendong oh ya ngarep pamburi lah pilih ngendi ngarep pamburi tak gendong nih ngendi sing ora kersel apa ora kaya ngendi sing kirane kuat lah aku yo kuat ngarep oke belakang oke oh ya mau yang mana ngarep buri, aku ngarep buri, eco wae.
Kok ada kepengen digendong tapi aku ini ngarep. Nek gendong sak mene ya ora kuat aku. Kok njuk kepengen gendong kabeh. Digendong kaya nek numpak dadak merak lho terus nang dhuwur. Piye? Numpak apa? Nang nggon dadak merak nang dhuwur ndas. Ndase sapa? Ayo, kan biasane reoke nang nggon dhuwur sirah reoke iku to. Dadi tuk dilingguhi ngono gak cukup wae to ya kuat bar. Nek iso sampean gendong aku ngono kuwi. Jak aku kan munji ngono. Lah iya. Aku tene sirahku ana. Wah, truk. Wong ketok era nggowo lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan ndi, Mas? Kemarin kelangan ngeng. Apa sakit le? Angung krom marang pendoro tiah sulestion mijer ngincangake alis. Ngapa tak cengengesan wae iki? Ha ya wong seneng atine dipengeng. Ngoi mbak bayangke tak gendong tenan po. Orang kok le di luar nalar kepiye ning kene tadi. Kok nek kelakon tak gendong we jan iso katut aku we. Ora. Mega we kalah. Oh, kaku. Kenapa? Lah iki nek Mega gendong we ya ora kuat ta ya. Wong cilike kok ngono nek aku ya cek terus. Piye meni piye? Jeklo. Hah? Jeklo. Jeklok iki piye? Ayo jeklok iki. Ngono ae lho. Sing jeklok ndek sapa? Boyok. Oh, boyok. Aku nek ngene iki bayangane du boyoke. Sakit le ngeres nek aku ngono iki wong resik. Masa boyok ngene? Ngene. Ha yo ngono kuwi to kan nek gendong buru kan ngene. Wong tekan dalan iki aduh boyoken ngono ae. Ngono. Beto nek sampean nggon boyok nggon cara dadak merak kowe mau be etel wae. Etel lah aku gedhe kowe cilik ngono. Nah. Praktek aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasih ngedrame ya kepengin mesti ya. Apa yang mana? Nek kae ra kuat tau gede banget. Kae karo marching band nyokot drum ku terus dung dung dung. Kuwi nek nesu dicokot po drame. Nyokot drum bareng. Nyokot stick nanti gripes. Ayo diintekke. Oke. Terus terus no sesi demam. Kesampar. Oh, kesampar. Game
Alon-alon nggih, Pak. Ampun nganu mic nggih, Mak. Nggih. Dengan kagungan piyambak ampun simike kancane. Kagungan piyambak rak ramune. Lha ora dicolokke ya. Nek iki nek lek nyolokke nang endi? Hah? Nang endi lek nyolokke? Kaya ning kon cek audio kaya. Nggone Pak Peladen iki? Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omahan sok karo kean. Oh, rak ngono. Kan ada dicolok ke, ceklok, ngono langsung muni. Muni bi, yung ngono. Ya sak uni-uni. Tak kira muni yung. Oh, kuwi nek wong. Lanjut ge. Apa ya? Limat kincang. Poneng suarane jos. Wirak suarane. Wirak suara. Wirak suara kok wirak. Ya semono ki ora wirak. Apa? Ya kur pedi. Ya ora wis tuwa kok ya rak ya. Wirak ki gedhe, lemu. Lagi, oh ya iki cilik-cilik ding ya. Pedi iki iya. Iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif. Mergane aku tergantung lawane, nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo lawan agresif aku ya agresif. Piye? Ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, ayo tergantung mapane to ya. Mapan ngendi? Wis nang ngendi? Cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo ya wis kono lah. Nek doyak rawani dek. Wegah. Orang paham. Ora le rawani wegah. Nek aku dadi dalang wingit. Apa? Dalang dalang apa? Wingit. Oh, wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Saru, wis-wis saru. Ora saru aku. Iku wong kebelet kok ya. Yo. Yo diampet nek dalang iki ra entuk. Ngono kuwi ra entuk pipis ra entuk apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip ana kudu ngendi? Yeah.
sampean dhewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya iya, aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono keri-keri kloter kedua iki agi banterke ya wajar to bar musik ngono kan. Iya. Paham, Pak? Nek paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut ae. Oh, berarti nek joget apik ya? Heeh. Meh. Joget. Kepiye? Nek joget apik? Ora. Lah? Lo tau joget karo sampean to ece aku. Salah ya. Putus asa aku. Jane nek gelem joget apik lho ya. Yo mergo wegah. Yo. Kok yeah. Saiki ana apa iki? Hah? Samer. Apa, Mak? Minta apa? Foto doang. Iya. Hah? Oh, foto. Oh, ya nanti dong, ah. Oh, kowe iki sawerane ditampa wae fotone ora gelem. Iki dienggo sapa? Ayo, yo wis mangpek. Ya aku urun-urun kase nggonamu ya, nya tak kei. Lumayan kena nggo pipis wong sak mene. Ming trimo nggih. Matur nuwun, Mbak Tati. Nggih, nek nang nggon pom bensin kan bayar sak mene cukup. Aku sok ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho wingi nggo. Kira-kira sapa sing wis entek pipise dipaksa aku duntek lho. Rumah saku nek pipis kok ora mareki ya. Lah apa? Ya tak ngene tuku mie ayam wae engko. Ya nek cukup ra apa-apa. Nggih. Lanjut ya. Iya. Mas Maka. Mas Maka. Ah delok unyil kowe. Hah? Ngomong nintingi malah delok unyil. Urip anakku tak si deman wis lunas deal ya. Boko siji dituruti nggih. Boko siji apa arep sak pemundutan minangkani lewong sisi deman wae. Ya kan iso wae to mid le kae. Oh ya. Bare iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono kuwi ora ne. Sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moke. Nggih, mumpun dipinangkani, mumpun disendikani mugi katampi. Nggih, karena ning penggalih nggih, Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngesake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. Iya. Mumpun dipinangkani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutiyo nggih, tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman waranggana. Mas, Mas. Mas, iki kene ndrung. Iki kene. Ih, aku ya urung Pak Paet wae, Paet. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pahit. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Iya. Antara minuman dan guenya. Paham ya. Kan? Oke aku yo meng sangu wedang paitan. Lah, kamu ya. Kamu manis juga? Ora, aku noleh nengen wis dadi legi. Kok tak kira jane nggonamu legi noleh aku dadi pahit ngono. Ora. Ora, sikep yo manut. Oh iya. Cah cilik yo manut, nek ora manut. Manut. Jenenge wani wangkal. Ke wayangan bengi ke pakmu gak biye dirawui seniman-seniman besar boyo apa edwe yo kulon won onong resane Pak Diwono boyo ki Diwono hati carita boyo dalamnya mengulur kuwi boyo senderek geladi wano Pak Di boyo mulane kuwi ki bengi ke yo dirawui ki Gunarto Gunotali Jendro boyo. Wis pokoke iki wis seniman besar, wis pokoke tekan luar negeri, boyo. Internasional pulane iki. Dalang pancen ya kondang, ya wayang akeh. Wayange apik-apik kabeh. Iya, sabetane wah aku seneng nonton nek nglakoke kethek-kethek. Ha iya.
Wah, jan. Mulane kuwi. Kethek jan ngasi iso kaya kethek tenanan. Boya. Mulane kuwi. Adewe yo nduwe dalang Ramayana ampuh sapa? Ki Sulis Bronjong kuwi. Wah. Ku nek nglakoke kethek kuwi yo kethek nganti kaya sing mayang. Ayo mulane kuwi. Pokoknya mbengi iki seniman-seniman besar rawuh kabeh. Oh iya. Iki abak lala ya rawuh mrene. Ayo. Jeng teng pundi, Pak? Arep tebang. Mulane kuwi, Pak Untung Subagyo. Oh iya. Nek ning kene ya abah lala ngono. Ayo. Piye Mbak Tatin iki tak goleke kanca? Sapa? Pak Dhe Gunarto. Men munggah tindak panggung ngono. Aku kan manut dirimu. Lah iya mlane. Lah iya. Ora Mbak Oktai mau jan wis wonge cantik iso joget. Lah Mbak Yune iki ngapa? Mbak Yune gento ya. Iki jere Mbak Yune ya iki. Ku ya padha. Iya. Sesuk belajar nari aku ya heeh ya. Iki arep maju ra? Maju. Maju. Oke. Kok luwih kemayu kowe Bang aku. Wah, nek aku ki tergantung situasi. Dijak kemayu ya ayo, ning nek kon ning ke dunia nyata kaya ngene iki mah aku. Aku ro bansine gila ora sebane. Heeh. Menika sing dikancani sinten manut nek Ki Gunarto Gunatali Sentro ngendikane kok. Lah monggo. Oh ya, saking ngiring kiwa. Wis, monggo Pakde sepati mutaraman, Mas. Truk. Truk. Kasih mikrofon. Oh iya. Alhamdulillah berkah barokah. Ini lini sendalu, melu sendalu. Luar biasa. Dalang yang sangat milenial dan mewakili Gunung Kidul. Tepuk tangan untuk Mas Yusuf. Matur sembah. Ini dalang yang digemari oleh masyarakat. Wah, dereng ngenten menapa-menapane menawi kalih panjenengan. Panjenengan mriku mewakili Indonesia. Napa luar biasa. Ya, alhamdulillah kalau bulan April kalau wingi kula menika tinimbal wonten ing Amerika Serikat. Walhamdulillah. Nggih. Intinipun wayang sangat digemari orang oleh orang Amerika Serikat. Nggih. Karena tiket yang disediakan 750 itu habis terjual. Wah, sehingga kula nggih breeding ngerti para penabuh ing Amerika Serikat menika menguasai gamelan kita. Nggih. Dados wonten ing Universitas California gamelan dan wayang itu menjadi kurikulum pendidikan di sana. Pramilo, kita sebagai warga Jawa, khususipun orang Jawa, bangga sekali karena dunia telah mengakui dan kita tetap lestarikan. Dalu menika kula nggih kelersan tweet yang sepuh kula wonten ing Ledosari. Lah kula ada kesempatan nggih ningali dalu menika. Alhamdulillah. Sukses untuk Mas Yusuf. Sembah nuwun sanget. Matur kula. Berkahipun. Monggo. Dipun lajengaken ing pawon. Badhe framen ketoprak napa-napa. Wani piro? Halo kemawon. Mari kangen kemawon. Mohon nggih. Nggih. Panjenengan kok mboten ngematakan kula menika kenging menapa to Bapak? Paket mau sing dimatke kono-kono. Kula sering mangertos wonten ing layar TV. Nggih, menika sampun jejer kalian panjenengan mbok yo nggih dijak omongan apa piye ngoten lho. Jangan nika statusipun menapa? Salaman rumiyin nggih. Statusipun menapa niku? Lho, oh saya kalau di sini masih perawan. Oh. Iya. Perawan kupingnya. Jadi matur nuwun Mbak Tatin, sukses semuanya. Pokoknya ya saya hanya berpesan, ayo kita dukung bersama penonton dan penabuh. Kita bersama-sama untuk melestarikan budaya kita yang sangat adil hukum ini. Nggih, kalau bukan kita siapa lagi? Nggih, Pak. Dadi hidup wayang Indonesia. Hidup. Oh, penasihatkan mari kangen. Mari kangen. Mari kangen, Onjil. Panjenengan
Beksa? Boten. Boten. Warang ngono kur kemawon nggih. Sepatu. Oh, nggih. Heeh, nggih. Nggih, Pak. Monggo, pun asingaken. Aku pengen nonton wayange. Oh, nggih. Boten pengen nonton kuwi, Pak. Kanca-kanca. Monggo. Arto itu piyai luar biasa. Wih, kondisi isine Arto kabeh. Kantong ajaib. Kantong ajaib. Nggih, alhamdulillah. Pokoknya sehat selalu, Bapak. Nggih. Yeah. Nggih. Yes. Luar biasa pokoknya. Ayo, iki caping gunung. Oke. Okay. Podang kuning urung pinangkani. Nggih, yeah, monggo panjenengan sing ngeteke sapa? Ayo, sapa sing gelem ngadeg? Oh iya. Yo nek didhawuhi ya gelem kabeh. Oh, Mbak Anggi pengen nembang. Oh iya. Mbak Anggi ngaco. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi ngaco. Mbak Anggi.
caping gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya. Seperti kanca-kanca. Nyepoti kaya wong bakul dolanan. Saya nyepoti iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo, trimo ora. Mas Kimpul iki saja sentimen nek kalih kula niku. Kimpul? Ora. Kuwi iki jagane perasaan. Pinter. Perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah yo lengko nek sepotae apa tenanan kok Mas Roni kok mureng-mureng. Ngapa Mas Roni ada apa? Ya ada sesuatu. Aku apa suka ini? Kowe iki kok le jantuwa nem kabeh karepe arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Kaya karang sing nyepoti iki yo bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau ya, nggak semangat rapopo ya Mbak Anggi rasa digawe. Aku mau ya digawe gundul-gundul pacar lu ya rapopo. Gitu Mbak Tati. Biasa reking. Ini aman buat sing seru. Niki pun seru. Nah, ngono lho. Nah. Nek seru malah bengok jenenge. Ya rada diunggahke sithik volumemu. Dadi rame. Nggih Mbak Tati, ora krungu. Nggih Mbak Tati. Nah, rada sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ngono lho. Ini palsu, ya aluse aluse palsu, ya aluse palsu. Ya kan harus gitu. Nek wong wedok iki rada kemayu-kemayu ora apa-apa. Iya. Cocok tawarin nang aku nggo gula teh. Waduh. Tak kira gratis ya. Gratis sekarang itu pipis sampe bayar kok. Oh iya. Sapa sing nyanyangan? Menika gubuk asmoro gubuk asmoro. Asmoro. Sampe gunung. Kalo njur pikiran arek nang gubuk wae. Aku nang gubuk wae jan pikiranku jan. Sampe gunung. Sampe gunung, boya. Mas Moko. Kosek ndelok unyil kaya. Nindinganipun Pak. Mas ora Pak. Oh Mas. Samplinge Mas. Mas. Om. Kancuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi, jan kok cilike ra mom jan. Tak kei dagingku apa Mbak Anggi? Transfer. Oh we. Iki iso tak transfer ket wingi tak transfer. Aku ya gur cilik wong gur 40 kilo. 40 kilo sikil kiwa. Dadi tak kiwa ro tengen dadi ora 40 driji siji. Heh. Sikot. Wis do omong dhewe-dhewe karemu. Iya. Saben bengi. Celes. Saya ngendang langsung full seneng. Alah, umelane le ndelokke nganti ra kedep. Nyawa. Oh, iki kudu semangat le ngendang iki. Ko sing jenggleng ki wonge petringan ngendang diresik-resik ke. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen majeng. Ayo morata. Awang karo. Janar. Kuni. Mbak mejen. Mejen jajal kowe sing muni. Kaya mercon. Mercon mejen. Mercon.
Mbak. Wah, iki sing ngedram mung sajake cemburu iki. Kaya ngono kuwi. Ya Kakang Adi iki rasa rebutan. Iki wis iki kowe aku wae, ya. Mantuk wae kowe. Kuwi kuwi sembodone ngene, Mbak. Pripun? Nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku ngampuh tenan. Lah sampean modale apa? Ho. Apa iki? Sakmene. Meng ngriseni tok. Saleh kok semene paling ora ya semene. Ya. Ayo le sok ora sembodo iki lho. Terus ke bagi. Kowe urung getuk umurmu. Urung nyandak. Selak terangane mridili. Pacita. Mandek nanggung ngepol kimpel. Wah. Nah, ngono lho. Tiwasno iki arep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Ayo meneng Mbak Anggi ya. Panas. Kowe po aku kowe aku wae. Tantenan ngasih Doiren. Lha aku kabare ngisih ngono kuwi kecak iki kok. Pripun? Kabare isih rebutan kecak iki. Rebutan apa? Kowe mau. Oh alah, rasa di rebutan sesuk di tempelke wae. Ayo bagi. Rebutan jago. Panas udan. Udan panas ngeling-ngeling. Wah, Mas Roni teratap. Kemayu tenan. Ngeling-ngeling nganti late do metu. Kita Anggi ki ra cocok mek ngono ki deh. Kamu kan kalem. Jangan aling-aling. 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 Nah, niku mboten parang iki kok kaya niken to. Niken calindri. Kanggo nganu barang rambut kleren-kleren. Iki mboten katut ngeten iki lho. Oh, tak kira. Kok ben dibenake Mas Roni ya. Tapi wis kaya Mbak Walo ya, persis sumpah. Ka aku ora ndek teke. Wah. Ora lorek. Ora. Oh iya. Mulus dong. Heeh. Biasane beruntusan. Apa? Tekek kae lho rak motive. Biasane teruntung. Ayo Mbak Mega. Oh. Mbak Mega. Lah kan hampir sama e. Bathuke. Ya papane. Sak deteke bareng. Matian wadon Oh,
Matur nuwun pun dipinangkani. Ya iya. Caping gunung wajan gayang tenan iki aku mau seneng pas isih di la, apa Semarangan ngene. Napa? Sing ngendang jan iso resik. Resik tangane jan nganti keriting. Kaya prandek puno ki nek ngendangi aku kiprah ki sok. Piye ngapa? Sok sok ngono kuwi nek ngendangi Anggi kok. Ya kan wis siap mental ya. Dadi ne tangane iki wis ana tenagane dhewe, metu dhewe ya Mas ya. Ana take dhewe tangane iki. Dadi ana sisteme. Heeh. Mulane kuwi. Menapa malih menika? Iki ana pamundutan apa saka kanca-kanca. Endi to nggih malah tak buang. Kanca-kanca pengadaan ambulan padukuan mula nyuwun geblek wates. Oh iya. 100.000 transfer. Oh iya. Oh, geblek wates. Terus saking iki saka sapa ya? Sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur suwun transfer benjang. Oh ya benjang ya lagune benjang mawon. Bener kowe, heeh bener. Wis wong kesel ya pelan-pelan transfer sesuk ya. Sesuk wae ya. Nek wayangan meneh ya. Mulane kok. Iya. Oke, alhamdulillah streaming ini tadi ya tembus 8.200. Wah, hebat sekali. Terima kasih semuanya yang sudah mendelok di channelnya Mas Yusuf Ansor ya. Pokoknya semakin mengudara dimanapun berada. Pokoknya seluruh dunia bisa melihat wayangan Mas Yusuf. Nggih. Ya. Wes, terus ki mau perjang kuning ya ta dadi. Mau ya ana liwung ya ana. Liwung gerajakan. Iki masuk meleh ya apa podang kuning ingkang nyekar Mbak Niken. Wis cocok. Oh iya. Caping gunung ingkang nyekar Mbak Tatin saking kula Haji Nantio Cakung Jaktim sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 400.000 wes. Apik. Nanggen kula tapi sampean ora sah meri. Aku ya wis oleh dhewe. 2 juta. Aku ya wis oleh dhewe. Apa? 5. Apa? Eh? 5 iki 5 apa? Ya 5 juta. 5 iki ya iso 50 lho. 5 juta kok. Oh, 5 juta ya PN. Lah iya ta. Arep njaluk wong wis mlebu ndekmu ngono tak tak gogohi ngono tak. Omah nemu liyane ngono. Lah iya, podang kuning sike. Nih. Podang kuning, oh nggih, podang kuning Mas. Kok grasakan kuwi keri dhewe, Mbok ya. Iya. Heeh, iki Mbak Niken sing kepareng nyalirani ngaturke podang kuning. Heeh, mangga mangga Mbak Niken. Sendalu. Melu sendalu. Melu sendalu. Sendalu Mbak Tati. Inggih, sendalu Mbak Niken. Iki aja do salah paham. Iki arep kahanan wiya gomburi padha tentrem ayem bae ning peran perang batin. Batine. Lah ono apa? Wis, ono kuwi lah. Kok kok kan kasus. Pokoke iki wong telu kuwi. Kuwi. Wong telu iki aku ngerti. Apa, Mbak? Hah? Apa? Ya kuwi, kuwi, kuwi. Sing siji lagi ora ana kene adate sok. Eh, ala ya ora apa-apa, nggo semangat kerja. Ah iya wis. Ngopo-ngopo kok saiki diawasi to aku. Jarene. Nggih, wonten pamundutan podang kuning menika. Heeh, ada podang kuning dari. Nggih, kula wau ugi angsal titipan saking Pak Kanto. Oh, nggih. Ngersake lagu Lali Janjine. Nggih. Kagem warga Candi Rejo, salam guyub rukun. Oh, nggih. Sampun transfer. Oh, nggih, alhamdulillah. Pokoke didhisik sing transfer kuwi ya, Mbak. Ya wis manut, berarti lagune apa? Manut podang kuning saged, Lali Janjine saged. Oke. Saya duduk ya. Silahkan. Orang ngancani aku, Mbak. Ra, cah gedhe kok dikancani.
Lanjenan mau gede ya njaluk kanca. Ya kan aku sendirian. Kamu kan baru maju satu kali. Kue kan sudah berkali-kali. Wih. Ya udah nanti aku juga berkali-kali. Oh ya, siap. Kuat kan? Kuat kan berkali-kali? Kuat dong. Iki apa? Tergantung lamane. Ayo tresno. Iki bawani mboten? Mboten sah wis kok. Mboten nggih. Heeh. Kowe iki ngopo-ngopo ora dikon kok? Hah? Ki perlu latihan. Langgam dilanggamke, Mbak. Oh, ngaten. Kimpul iki selar nutuk ae lho. Terus pucat. Iso awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggone isin
matur nuwun Mbak Niken. Iya. Apa? Usul. Ana Mbak Mega men dikancani minangkani Gubu Kasmoro, bojo. Sepoti, Mas. Oke. Okay. Wilujeng dalu Mbak Tati, nugi wilujeng dalu Mas Jan. Ah, wilujeng dalu Dik Dewi Megal Megol. Megol Megol piye to? Ayo jeneng murah ya kowe. Oke, sugeng dalu iki Mas Daki Yusuf Nyosor. Kak iki pas iki. Nek dadek siji kaya mentok. Nek sing siji Megal Megol, sing siji Nyosor dadi anu, antara kalian berdua adalah mentok. Konjur mentok. Wes yo sosor-sosoran. Aku Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Ora situ wes gundul-gundul pacel. Gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentok-mentok yo ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun iki ya gaya ngono lho. Nek gundul-gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ora apa-apa toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang Paranggono pesinden iku kudene iki udah halus. Kandanono kuwi. Aku kono wis halus karo aku kok. Nek aku ya tergantung aku mau urung sida wis digundul-gundulke. Paranggono iki berjasa. Oh. Ha, rungokke kupinge kuwi. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Kandanono iki berjasa. Oh, betul. Riyen zaman Sunan Kalijaga. Niko. Piye jaman Damal Masjid Agung Demak niko lak ngagem kayu jati. Wah iki pengajian iki engko sik. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati ento. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso iki ora kuat. Ora kuat. Njur dikeleke. Ento. Di sindeni ilir-ilir ora. Di berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo yoga iso kene. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya. Bila, bila. Bila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok pisan. Nek ngarep-ngarep iki ketok apik iki kok muri-murine kok iso ngelekke yoga karo dalang iki. Lho, lala ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho Mbak maksude iso. Oh. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu bareng. Apa urung sida kok wis guyu? Ya pekarangan ya sawah. Lah yo engko ragat kok ya. Lah nggih ta ya. Ah nek serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andani wae. Ora main-main yo gureng panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Heeh. Gatekno gobokmu. Kaya bolo dewe olek nomor 4. Olek nomor 4mu gatekno gobokmu. Ha ya ngono kuwi aku ya tiru-tiru bolo dewe. Wis ngono. Nyelat nyeni. Mereka Mbak Mega sampun majeng menika. Ken napa Mas Da? Ayo karepmu. Piye to iki yo tak bali wae nek wis dibayar. Aku wis senak karo aku. Mutungan. Dadi kandhani lho, iki kandhani apik-apik ya Mbak Mega. Aja cocok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye, Jal? Ora masalah. Lah, ora masalah kok. Arep dadi dalang cangkeman sing neng nong yo Mas jeleng ngono. Dalang ki sing ngiringi yoga gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ana sinden kok dalange iso meng sing dionekke sampak, sampak rambutoke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ana sinden penontone ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kowe. Lho, ya ora iki nganu lek arep ngandi, Mbak. Mayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. Heeh. Sindene sapa kaya bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin lah ndelok aku. Nah. Nah, lho. Ya wis aku ngalah. Ya kan
sing dene arep delok dalange, sing dene arep delok wiyogone, sing dene arep delok sindene, sing dene arep tuku bakso ya ono. Lah kan warna-warna, dadine ini adalah satu kesatuan. Dadi aja di pecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Nah, mbok ono kuwi lho. Wah, titen ono kowe. Ngapa? Ora ngopo-ngopo aku ya takon titeni kok. Lah iya tak titeni, titen ono kowe. Lah iya, wong kuwi jare kon titen tengen. Ngono-ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek tresna tulus. Kok ngenyek to njenengan iki? Lah ngono tenan tibane kok. Ya ngono tenan yo nek ora nrimani wingi wis dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresna tulus arep aku apa jenengan? Jenengan sing sesuai. Oh ya. Kok nek aku bahaya. Ya kan iso wae engko di apa? Ganti tresna Yusuf. Lho lho lho. Heeh. Sing penting suku katane padha. Ngono. Ora mung tulus tok. Ya kudu ngelegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha. Tulus karo S. Lah nek UF kan ya engko ngelegenos, ora ngelegenos. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf, ngon meh-meh padha. Kalau ya atas kan. Aku sambane ya. Yo bawani. Nyingkar nyingkur. Kuwi wiyaga semene iki suarane atos kabeh. Yo. Durung tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok. Durung anjir kaya ngono. Durung tau dirasake dipendeliki wong ora roh kae. Kowe luwe atos kowe. Ya dadi dalang iki kudu ngono kuwi. Jenenge ngesui piyaga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar ya kudu sabar, ngono lho Mas. Sinden iki ya ngapa? Nek kula iki ati segara. Ati segara? Asin berarti atine. Asin ngono. Ya ora apa. Itu jembar. Jembar apa nih? Segara. Mah guyang-guyu dhewe ta? Iki saja obate rong dombe apa? Wes. Oh wes. Ayo justru nek overdose sing ngene iki. Mumbres kuwi mawa. Ya ngumpluk. Wiwitane nyingkar nyingkur oper iki oper sing gedhe sing gedhe lampahan opera yo ora sah kaya sing nglakoni kon kon ya kok ora meneng ah lelampahan kang ka tresno bulus. He? Kok bulus? Bulus piye to? Lah nek Pak Tulus nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Ya aku mbok anggap bulus. Hah? Jare gundul kowe mau. Eh, sik gundul iki ra ndekmu. Ngene aku ra ya. Oh, ngono kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul.
Batuk eh gundul lebih ya, iya. Gak kayak lapangan nak gue. Gak apa-apa, kena gue mendarat. Mendarat siapa? Pesawat. Mendarat itu orang yang batuk. Jari mau jember. Mendarat laler ya bisa loh. Nanti mencok nang batuk. Wah kayak nalet laler ki wong sing paling neracak. Tapi ya. Aku bisa. Amit turut sirai Pak Presiden barang teranyaan. Jeneng ewe keuman. Sopo iki? Wis jenengan kok ya. Aku. Tresno. Sapa ya? Nah. Sulis. Kau. Kae mbiyen cintane tak tolak. Apa nggih, Pak? Jenengan iki ya ngrumangsani ngoten lho, Pak. Kleku. Iki sampeyan iki sing tak tolak oke. Ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi. Wes curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa ya ora. Sapa kuwi? Ya kuwi. Ngene ngono kok arek. Aneh kok sampean ya gelem-gelem wae dituduh ngonten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jen. Iya. Tresno tulus natyan engku buk asmara. Ana bocah dudulan nang nguri ya. Apa sih? Neng cah cilik-cilik dhewe neng kene. Sogok ana le. Aja le. Ora sida tak jak mabar free fire. Pilono buah salak nang kono lho. Sogoken. Ora ana, Pak. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato. Ayo Pak Mega, memang bayangke engko. Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke ge? Ya sumeh lho, Mbak. Kok tak kira nek bayangke sing cah cilik arep disogok kuwi mah. Monggo Mbak Mega. Ayo. Lima aku ke
no ga mega. Ripan, joget no. Iya, warai, Mbak. Hah? Wiki, wiki sen tak nenek wayangan. Lah, teng apa? Anak ora wayangan nang ngomah jogetan koyo wong gendeng. Ngerti apa? Wah, biasa joget berdua. Ora ngono. Lah, aku esuk-esuk tangi turu wis tulit. Oh, wiki. Terus ya? Video call lah, wis kok bocahe ape sendek kene iki ning nggon meja gandok kae. Wah, ini gak ada kue tengah ratus kok jogetan. Eyalah, ternyata ada visinan tuh lagi. Kalian ada apa? Aja lagi yuk wajar tuh, yuk seneng. Wajar kok, yora ah, nek joget-joget barang kok diduduh kiki kita ora wajar deh. Aja kiki uang kegiatan sehari-hari ini loh. Ora iki pacarmu. Udu, karep mucing. Piye ta iki? Ayo ngaku ra. Ayo, pacarmu kok udu? Heeh. Wah. Mbok ngono. Ayo catetan. Ngapa? Posike aku ora arek kesusu catetan kok. Ayo. Kowe pacare Mas Jisu ta? Mbok keke. Oh. Kancane kae sakarepe aku. Ya wis, nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar dulu ya. Engko semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP rong kenal. Ayo not laku ning jaman kok yo. Kelas 3 SMA lak lagi pacaran, sik SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 ngono. Hah? Maksud lo? Ning bola-bali PDKT ngoten lho Mas. Ora yo. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Pusat. Satu kali seumur hidup. Wah. Amin. Apa masih list? Sanes kula lho Mbak. Ono para. Oke lanjut iki Mas, do curhat. Catetan iki nek dhewe iki ya. Pak, sesuk di ora dhewe lho, Pak. Apa arep men direncangi Pak panitia kuwi? Hari ini Pak. Pak ketua panitia sini dong. Hah? Eh, ayo. Ayo, pilih bayar apa pilih ngadeg? Pilih dikempet apa anu nek jenengan mboten kersa mengke ajeng dikempet. Kurang mbah. Kurang mboten, Pak, kok dadak tak parani. Heeh. Hah? Mboten nyawer mawon. Oh nggih, lha pundi? Pun pokoknya nek ketemu niki kaya nek ning terminal wis. Ngapa? Mengko le pacaran iki mengko. Njaluk tisu. Oh, lah yo njileh iki dibalekke. Sesuk meneh tuku nggawa kacu dhewe. Ya. Tisu njek, ha? Jare aku njileh. Iki wis iki wis ku Pak umbel pokoke. Lah jare kon balekke aku tembuke. Sik sing wis reget yo ora balekke kok yo. Ya jenenge njaluk. Oh, lah jan kocruk nang dhewe. Oh. Mendingan sampun Mas Disop. Ya sampun karepmu ra karepmu. Pak panitia kula mantuk nggih, Pak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing akeh pamundutan. Dari iki Gunarto, Gunacalit, Tali Jendro, sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Rembaka Anjaing Bawono. Alhamdulillah. Matur nuwun. Piro kuwi? Wis ora tak itung saru nek dia. Kok kandel temen? Heeh. Tak etong ki kene. Mas, engko kelong tulung. Kan kowe cah cilik ki urung butuh duit to. Mboten, Ibu, kula betah. Oh, jebulane malah luwih util mbang aku. Wah, iku. Lah cah cilik ki boros anger uruh dolanan. Mae kae. Ya untunge urung untunge wis disapih ya. Dadi niki nek ora ya ming mak mik mak mak mik mak ngono. Wah, lah nek kuwi ya seje. Neng kita enek wong lanang kira kena disapih kok ya. Guys, mbuh tekan sok kapan bae. Ya kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 taun iki wis disapih. Ha nek wong lanang mbok tekan tuwa. Ha apa ora? Oh bener.
Ya mula niku. Sing kerajaan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto, wah luar biasa kathah restu menika, wah nginjing ajeng kula tanjake. Kandel tenan lho nek ngene dalange. Kok ngono kemo rada tipis. Rezekine dhewe-dhewe kok. Nerima ing pandum. Mungkin aja gampang meri. Sampean ki Mbak Tatin, sampean ku Du Yusuf. Rezekine dhewe-dhewe. Kan ya mulane jenengan ki wis dalang. Nek carane dalang ki bayare paling akeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi akeh kan ketoke kok kaya nguyahi segoro ngono lho. Mboten ngoten, dalang menika sewengi gambleh. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone sewengi yo ya ikine mlaku, ya mulutnya juga berjalan, tangannya berjalan, sikile yo ngeprak kadang wae nek ngeprak era bener cok iya ngono ta. Lah mulane iku ngono wae sing enek sing nyaluk. Eh ya ora apa-apa. Rezekine dhewe-dhewe. Rezekine dhewe-dhewe. Ngono lho Mas. Mulane iku. Ora kena me meri, ora kena, ora kena. Iya. Sing berasakan Banyuwangi. Nggih, kalih sinten? Wis, lah sing dikersake panjenengan. Lah nggih, maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh? Monggo. Saras Mas. Sing cilik iki sing endi? Endi? Sing gedhe dhewe ya Mbak Moko kowe. Lah iki. Mbak Tia ya iso nah. Ayo, limbuan dalam limbuan, ayo. Maksudnya piye? Ayo limbuan pas limbuan to ya. Mbak Tia ya. Heeh. Kerajakan yo. Kerajakan we mandelok unyil yo en. Piye iki? Heh. Wis apa-apa sing iso Mbak Niken ya wis Mbak Niken ngadeg meneh ya. Ayo wis ngadeg meneh ora apa-apa wis. Kok njaluk jatahe njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mum mumbluk. Nggon aku mumbrus. Heeh. Jembrung. Wah kok ngono to. Lah kan nek rungkut ki jembrung nang aku ki. Nek ngene jenengan apa? Padha wae. Padha ta? Iya. Duit kok bodoli kaya wulu wae. Heeh. Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken. Ya, langsung ke Mas, Kerajaan Banyuwangi, buka saron ki juang dubleh kencana. Sik Mas, aja. Aja banter-banter lho ya. Engko ndak ngos-ngosan. Kerajaan yang kuat.
pun diminangkane. Oh ya, sedaya pamundutan wis disentikani. Ana beberapa iki sengaja tak sisihke, tak dheweke kanggo mengko nek gara-gara. Anjir, matur sembah nuwun. Nek penontone ya jan rano sing pindah blas lho, Mas. Ket mau lenggah kabeh ora ana sing mantok blas. Ayo melihat objek besar tadi. Paling kita edo terpesona sama aku ya. Nggih, Mbak Bu. Yo sesuk nanggap neng nggih. Nggih. Kok abot le muni nggih. Nggih, meningkat sampun, Mas. Nggih, matur nuwun Mbak Natin. Kula tak neruske lakon. Nggih, nyuwun ngapunten nggih Mas Dalang, mbok bilih wonten klentak-klentinipun anggen kula Gojek kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun ingkang sampun rawuh. Mohon maaf nggih nek enten kata-kata sing mboten kepenak. Nglarani. Nggih, semanten ugi kula Mbak Tatin nyuwun pangapunten menawi kathah gojekan kang kelatuk pinanggih sanes wekdal. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Sukses sampe tancep kayan Mas. Amin, sembah nuwun. Ayo Pak Mun teruske lakon. Oh ya. Kae kok bengok-bengok sinuwun mandura. Ayo kose awake dhewe ya kirim patekase. Oh ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga walahi para pundhen dalang sakno sumantara walahi iki sin anugrah Al-Fatihah. Ya, ayo tak dirake. Ayo diteruske lakone. Mu nek kepedhot lakon sing jeneng lakon nek kepedhot kuwi mengko ora prayoga kedadeane. Wala ya, heeh. Tansah marapamuring sukma. Sinoksmaya winaya ing asape sine pantelenge kalbu. Pambukaning warana talen saking liap layape ngaluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati pung tan kawuso manjing wonten ing gubit sanggan sangarup kuna gandhaka capuk ingkang mapan wonten ing tapel wates negari Ndrawati anugi sang nata Prabu Baladewa nalindring mandura melacar-melacar kapiandhep. Pokoke idem karo sing pok omongke mau. Ha iya. Ya. Iya. Bengi iki. Awake dhewe di timbali sowan mrene supaya caos panglipur kanggo para warga. Wis genah. Oh iya. Sing tak maksud ki bengi iki nggawa wiyaga pira sapa wae? Oh ya kaya biasane. Oh iya. Si semplak karang. Ha iya. Wis komplit pokoke. Ayo mulane kuwi. Anyar terus kemen terus. Ayo bae. Ayo mulane kuwi. Kang Masku ki juang. Yo rawo, ayo. Ha iki yo rombongane. Ha iya. Ha iya. Oh Mas Santio ya ana. Ha iya, Mas Alpan ya ana. Mas Pinto ya ana. Bakule dolanan ya ana. Mulane. Lah iya. Ajeng ngersake gapit nggih ana niku nyaron tiange. Dapet kok gapit. Ayo mulane. Pakan nggih ana niku pengarep. Oh iya. Wah. Ayo iki sing kontroversial bengi iki anyar-anyare apa? Sing nabuh drum seneng ngrasake bene. Oh. Kuwi ra mbok disawang nggon snare drum kuwi ana kembarane. Mula ya. Disenenge iki mergo ning gambare manusia purba kuwi. Ayo.
Pithecanthropus C. Ah iya. Wes di trang-reng-trang-reng. Ah iya. Mulane kuwi. Alhamdulillah ya Pak Amin Yudi Widodo saka angkatan laut ya nyumbang nyengkuyung nganggo AL kuwi ya. Ayo kuwi sing bedhug semono gedene kuwi. Ah iya. Wah, jan wis pokoke nek sing ngedram kuwi Mas Sulis. Dram kuwi jan ngasih kaya nek nyuwarani. Ha iya. Stik ning boro stik kok kuwi. Ha iya. Lah karang mesti nang pojok dhewe ta papane? Iya, pacitan kuwi ora tekan kono. Dadi dadi nggo men apa tong apa to lah kegiatan. Oh iya, nggo cegah lek. Oh iya. Wong nek arek ngrikiti liyane ora oleh. Oh iya. Dipantau. Ha iya. Wis gak itu pantau pantunan ngono wis sesuk spionase doan. Ki dong rembug apa to ki? Kate gayeng timen iki. Iki ngrembug. Pithecanthropus erectus. Jaman Mesozoikum. Ha iya. Mulane kuwi aku fokus anu e gagas wong kancing nang endi? Nang lor kuwi. Bulak kancing sebabe. Wes ngono kae pokoke ceritane. Dadi mulai wayangan ta, Tru? Heeh. Ki ngenteni jemputan, turu. Ah, ndelalah sing apa iki nang jero pager. Ah, pager iki dikunci. Tangi-tangi iki wis ana ibu-ibu meteng do mresake kae. Sopo kuwi? Semplakne. Ora, lah kekunciane ngendi? Ana nggon Multazam Bakery. Multazam ki klinik kok bakery. Udu tuku roti, udu. Kowe kuwi ora. Wes kuwi kekancengane ngono kuwi pokoke wis syukur, syukur aku ya ngono. Wiyaga ki nek durhaka. Wong ya ngancing kok. Ha ya mulane. Ah ya ora mokal kok ya men. Ha iya. Men go irip-irip. Lah ya ta terus. Ha iya, wis pokoke wis wong kuwi wis pas kae ketiban masalah. Wis seneng-seneng wae. Mbok ki engko arep gawe ulah apa meneh iki engko. Ha iya, Mbok. Delok wae. Oh iya. Ha iya, ayo ngatur kita tembangan. Heeh. Aku arep kepengen ngrungokke suarane Mbok Deku. Oh iya. Sapa? Butia. Oh iya. Iya. Ben Minangkani Tengu. Oh iya. Suwi-suwian pokoke iki ya ngene ya, Cak. Iki ya awake dhewe iki. Bengi iki wayangan wis ngono. Ha iya. Tak kira nek arep wigati ora. Heeh iki wis tuntas, wis ora ana sing do ning kamar mandi meneh. Oh iya. Man, ya biasane nek wis tunjung ngono kae terus Pak Disumar jengkar saking Palenggan. Iya. Terus kok disusul biasane sing bonang. Iya. Ha iki ngopo? Wayahe penting-pentinge. Apa? Malah minggat. Sapa? Semplak. Oh iya. Ha ya mulane wis iki ya kene ya wayangku ki ya jebol ngene. Iya. Men Minangkani Rengu. Selamat pagi Bu Tia. Dengan sedot WC ada yang bisa dibantu? Pagi juga Mas Dan. Oh iya. Oh. Kimpul iki ayo. Orang yang kang gudrik orang mangkat uangnya malah genti arah to empat pol ya kono. Wonten telagon Bu Tia. Yeah.
Tengu Buti ya. Tengu. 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 Nggih. Ajeng dipluruti napa? Boten. Heeh. Mangga rengu. Ya langsung ke bala. Ya. Sejak ikut merengu kadi ya mereka langgam rengu. Oh iya, ayo seneng Kang Sulis ditukake dolanan. Iya ya mengko nang janji jail dititili mbok siji. Iya aja menane ra sok biasane sok do nakal lo dititili mbok siji ngono kuwi genep pentas sesasi ping 20 wis entek wis dikilokke. Iya aya ana apa neh wis golek ta iki awake dhewe ya kudu ngaturke kabeh heeh semau urung dipinangkani kabeh. Oh iya urung kabeh dipinangkani lah mulo kowe mbak golekane mbok siji. Oh iya iki mau caping gunung wis podang kuning ya wis. Oh iya gerajakan Banyuwangi ya wis ya wis kabeh ya liyane ku ya wis kabeh. Oh ya sambung panci dalu saking Pak Tugino Jakarta Utara kagem Bapak Yatno Winarso Gandu Mertelu Gedang Sari Gunung Kidul transfer 200 matur sembah nduwun saking Mas Utek Jakarta nyuwun gending jenang gula. Oh ya gulane pira kok gulane pira kaya penyakit nah iya saking Cak Gopur Arema nyuwun rengu. Oh nggih, pun pinangkani nembe mawon. Mbok ya. Dalu niki penonton tembus wis mau. Mbok ya.
Sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tati ingkang nyekar matur sembahanipun transfer benjang. Waduh wis kebaca teh. Geblek wates saking wates Kulon Progo. Saking tim pengadaan ambulan padukuan mula matur sembahanipun ya. Nyuwun kelebus. Ah iki kok aneh-aneh ora. Kalian nenek. Apa iki? Nemen aku. Ya kaya EN kabeh. Nambah. Salah baca. Oh iya. Kok sereng? Apa? Jane aku tak takon. Nuwun sewu iki ora kok saru. Apa? Fungsi payudara laki-laki iki jane nggo ngopo? Apa iki kok aneh-aneh lho takon kok. Ora jane nggo ngopo? Fungsine iki asline apa? Aku kok bingung iki. Lah iki nggih ngopo jane? Nek ora ana ya ora masalah. Ayo nek ora ana ya wagu kowe kuwi senengane ora. Takon kok aneh-aneh ora. Pun tampi Mas Moko stiker kula wau. Ampun. Ha iya mulane. Heeh, iki dipinangkani, Boya. Iki gara-gara ki ngedheke sinden ora masalah, Boya. Ora masalah, ya. Jarene Mas Pardi kucing, Boya. Heeh. Sambung wanci dalu, ben dipinangkane karo Mbak Yoko. Mbak olahraga pagi. Oh ya. Ayo limbukan meneh. Oh ya. Kok ngece. Ganti pinangkane karo Mbak Yoga karo Mbak Soros. Iya. Menti pinangkane. Jumeneng ora ya? Ora usah, adem kok, ora adem. Wis do. Sing gedhe kagungan. Oh ngapur iki karyane Piyai Agung ora? Ora, ngapunten Mbak Syukron, ngapunten. Namung nglece ge mawon. Ha iya. Ayo pingsut sapa dhisik? Iya. Sapa sih rekan? Oh yo kok bareng yo. Malah kaya Heeh, sapa? Langsung langgamne. Oh ya. Langgam. Turung. Pak Moko malah kampanye. Langsung. Sing gedhe Pak.
Pinangkane, waya lunas sambung panci dalu, waya ora utang-utang meneh. Ki mah ya ana pamundutan sing masuk lewat wisap. Waya. Tak wacane sike, waya. Se, tak golekane, waya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Mbah Sumar perebutan nyuwun prawulayar. Kula tujuaken dumateng sedaya warga perebutan nglipar muga diparingi sehat bakas maras. Amin. Sembah nuwun. Iya. Wis transfer, Boya. Aja. Oke, iki mau ya ana WA saka tanggoku kono. Mas Daliman. Titip salam kanggo Mbah Murtoyo karo Bos Said. Said Mulya Motor, Mbah Murtoyo juragan sayur monje pun sampaikan ya matur sembah nuwun mulane kuwi iki arep sing ndi sik pinangkane ayo bebas manut prau layar oke ya geblek wates iki urung pinangkane oh ya ya sing kuwi sik geblek wates iki ben iki duet oh ya sapa sing pinangkane? Ayo men sing romantis lho. Iya. Ki Pak Ulis, ha karo Bu Lia. Iya. Duet. Nggawa catetan. Iya. Seperti Mas. Akan ngadek kae. Wah, yo ora iso. Alah, alah. Ora ketok ne. Wong jarike wis tulis kok. Ayo ngadek. Ngadek, ngadek. Enggak ngadek. Wong enggak ngadek. Enggak kanca. Enggak bali. Engko tak jaluk lho senare tak jaluk lho. Ayo jumeneng. Iya. Kuwi bakule dolanan malah ngopo? Ayo sepati. Ayo wae. Aku lungguh iki kepiye to? Nek pete ora ketok ne. Pun ketinggal niki. Ayo main kemistrine karo Bulia iki dapet ngono lho. Dadi kula tekem punan. Ngejane. Iya. Wes duit. Iki koyo mak duite mak ngono kae lho. Tukoke dolanan ngono kae. Kakak. Kae adine aja. Udo batas mas nengku I'm
wonge lunga. Ha iya. Kok se iki ha iki ana semene. Buat jigor kaya Wisnu. Sorep Toto Pitono. Ayo apa ana kok janturan. Heeh. Iya iki wis jam 2 pun 5 reng. Oh iya, isih ana loro jane. Isih ana loro ning sing gedhe bangapurane. Oh iya, iki wektune wis mepet. Oh iya. Iki wis kanca-kanca wis duka demen Mas Roni sangane tangane serak mritili arek tung tung tung. Oh iya. Ha. Yo sowan bapak yo. Ayo. Tuncung tatepang sidrem awik namastu silat mring jiwang jagat karana siran tundo kami sisaning bisana sono sinamung langening pilapa estu maksih lestantun lambaing budha jinantur tutur katula tula tulat ngerateng maradya winursita upama prameng niskara karantadya tumiying jaman purwa mangga tekap masnaning gupita tan wurenggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung sang Purwenggata segebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik luwih basa tumeng gunung marasaya karaos mulat sarira angrasa wani muruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ilu kaca. Jarweh wis rinakup caing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Daru Myangartika wis pinurbaka dhateng kamasa sahari ratri amitri bawana Purwa tekeng duk sina gilir kemandi temahan dadi petanganing dina sasi marsi pintu kang sarta abad tetung lan tangkar tumangkar kaya sini rambun padhanging kutu-kutu walang atoko buron wono miyang buron toyo dadya branaan tanpa wijalan padhang terawangan sinaring sanggiwang retnawi ingkang arsa merbawan jagat mungguing jagat wetan tuk mungut-mungut mungguing kalengan pukir abang merkangah lamun kaing siyayah andilat-dilato bumi saya dangu sumurup sanggiwang arko katon semeblak kanan kiri ning abanges mujenar kaperbawan sinaring sanggiwang basanta tanem tuwa katon ijo raya-raya amangku gunung keng biru maya-maya pucuk ing gunung kinemulan gendanu kasile prabancana lenggat-lenggur pandu kaya gunung makutha mega tan metawis dangu salaing kawula dasih denila arsa angupaya buka garap tegal sawai Panglur silur datanana pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane samane ana pirembakan soma rawangi sangi pangareka saya dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat durung ingking keblat papan lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebo yodo rebo tejo rebo kukuwung parandring mangke tatana tenaga ngamadan kekuwing praja Ndarawati ya ing Ndaraka meninggi garis 100 panantuk kalih 1000 jangkep dinego krana negara Ndarawati
dumati saking mulu-mulu banjaran sinasapan kaya benawi tinambi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala wane-wane cakrang bebisik saweneh kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susuhing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar ke beganing pasir gumelaring garis pinggir tanan duwo royo-royo kayang kitri royo-royo ning klopo misubur pasiten mawur satengah tandur tinandur kartu manggar kaproyan dadi gunung-gunung bebanjaran rangsang langit lenggak-lenggok lampai twin mijil saking sendang mending tertane miline pinoro poro pelayuni tinampi waduk binentung bentung kinaryo angileni sabah yang pategalani loro kismo mokal bangling tetan bebasan datan ono bumi sacengkeng keng solo sedaya tinanggulan kang murakabi pandyo betari sri kang gelar pasabinan yayah rukmi sari kang binangku pratiwi pategalan neng bopolo wijeng keng angrembuyi kegodongane ambiyek woi nganti koyo manglung manglung wawit mitani polo kependrem polo kesimpar polo kebantung satyo tanku jiwa sinawi tukulan kang bawe kesara saning diri ingon-ingon rojo koyo ite iwen sansaya angrembaka lamun miang aglaring bangunan lamun manci sarap suryo samyo mulih marang kandangi diwi diwi datan ono carane kandang kanggo kinanjeng palang labet tebi saking tindak dudono tuti samyo sayak saiko kabdi akaryo luhuring nusa bangsa tuwin negari dwaraka kenging binasake negari Durawati nalika semana lagi mancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir lojinawi gemah ripah kartototo turaharjo dasar negara kang gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé turto adoh kuncarane turto kasusring manca praja lah sinentu wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negari Durawati ing Dwaraka menangi Raden ucapna dasa namaniro sang nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk sang nata Prabu Sri Bathara Kresna nalendra pepangkuning bumi kanggo ngajejekaken kautaman risak juga lenggah aning madaning dampar kencana ora mantra-mantra simating Bathara Yayah sang Hyang Bathara Wisnu ya sang Hyang Bathara Sumanange Jawata binayang bayang sang janing puro hapsoro hapsari kampis ketinggal pepah hantir sagogang sambil semimu yayah roping samudring dedaratan mimadatan kantun pisawaniro anung-anung tetungguling pojo negaring Dwaraka mimah sang janing puro kadang inggang samun ketinggal ngaglah bergagah kasusul inggang putro anengge menika satru ing marang Garudo anengge sang Raden Sombo Wisnu Broto Yoku Sumo Kilat Moko Satro Bagus mengawak Tirta Guwaya Tejo kasilungan kasekten kocap ing mangkis nambungi Rasinapati Durawati satro ing garba ruci ya ing lesan puro sang Raden Arya Sentiaki ya Raden Bima Kunding ya Raden Tambak Yudha ya Raden Yuyudana ya Raden Persiwira ya Raden Singa Mulan Jaya sinambung bisawani ronggeng wonten pinggir piyambak sang Raden Arya Sentiaki mengkeraken pilenggahipun patih Durawati satring midoro kandhang paringi sang Rekyana patih Udawa ya Kresnengkara kocap pemanggening madaning pasewakan jejel riyel rapat bebet pipit prasasa takupan dengkul tatanpa selo labet sakatheng marase boing jawi ambludak gendira rontek umbul-umbul kekitreng kendhanu yayahe mundhe ing mangsa labu payung megar menti jamur barat ing mangsa rendheng tumbake ngrangap kaya jatingaraning mangsa katiga nata Durawati sang Prabu Sri Bathara Kresna mirawuhipun ing ngoroko ing Mandura nanging sang nata Prabu Baladewa ya sang nata Prabu Balarama panandrek tinggal tidem jinem madaning pasewakan negaring Dwaraka nadan kekudungan datan ana ing ngobah samirana tatel mampah kapyang sumung swaraning pratungga mewah pangling paranggono didhem arep sidhem permanem tan ana banek walang alisik
Sikrawur wani pangandikan dhateng kumanggiling pijining pandika Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan.